Oke guys, selamat sore di mulai lah Mas Sawi ya apa guys lagi aku ya Ramarai ya. Oke guys, ya guys bahas video ini biar kita aku sampai orang yo rancang ngomong kayak ada di enggak kita tanganku aku tak itu Mbah Nyamin. Emang Mbah Nyamin teh? Ya, karena apa nih? Syutingin saya. Halo, bersama Mas Sawi. Assalamualaikum. Nang ndi yen? Apa, Nduk? Apa Kang rene ya? Kalau kangku kale ge. Kangku setia kayak awit cilik kayak kerja bareng-bareng. Lho. Wis sing nganggo sapa kaya ngono kuwi? Sing nganggo Pak Dalang-dalang. Pak Dalang. Pak apa kae? Bancaan tapi gak enek ambenge lho, Kang. Bancaan tapi rene ambenge. Salam sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys, selamat ketemu teman-teman setiaku kadang kayak kadang. Pas petok ya teh. Nyerah petok ras setia berarti ya. Kadang pas setia apa? Ya ngono kuwi dune. Iya ta? Iya. Ya terus masamu ngarai bosen denger. Arang-arang ae. Nah, arang-arang kan anu apa wi jenenge pokoke pompo renek sak menit ngono wis kudu roh nak mendina roh no awak blenger baleh ya no padha mangan bothok Mas Sawi kalau nak mendina yang blenger baleh cukup Hei Kang, poso, Cik. Iya, tutupno Kang ya sampai simben. Iya, tutupno. Yo ben to, yo foto rene to yo mlaku-mlaku delok rene. Kowe kung rene ta? Kung tau rene dari rene. Lho aja mung mangu rene yo, gak apa-apa les. Arep kaya angklop to kowe? Kowe sapa? Aja kok bareng-bareng. Ayo. Rene yo. Kowe nyapa? Arep kadang teh? Ya aku persiapan. Yo rene ke delok rene lho. Nah, nggone ponakan. Delok. Ya, Mbah. Lho, piye kabare? Waras. Iki kancaku kerja nang Surabaya guys, sampe cilik iki guys. Aku iki kok bojo iki golek kae lho, guys. Gak iso golek dhewe. Tapi tak nggot jatah kok. Iki jatah nek. Iki asli. Ya. Kamu gosok tuh. Aduh gede. Ya dhuwur. Lho apa? Wani dhuwur. Awang-awangan aku. Masa ra wani munggah ngene. Wani emoh. Sopo sing adus? Lho. Delok nungguan dhuwur kana. Mesti apa? Nanti nak tularan. Ya ampun, berarti jalan ini aku butuh rose-rose. Masalah. Aku ben. Iya betul. Iya betul. Son. Nang kuwi lho kerdus kresek lho kok. Son. Iki. Ndi to? Yo klambiku kok ngene to. Kelas lho. Kayak apa? Kayak lon. Lon tete. Iki asline gak guys asline ngene to.
Apa to wae? Ora apa. Culun. Berak-berakin. Nol. Ayo dong berak-berakin. Nol. Ayo sini dulu. Berak-berakin. Ayo. Ayo, Pak. Wih, Larang bawa tak maksudnya. buatan tidak lemak. Ngakak penwatu kayak emang. Nanti. Kau ngawi. Karo kowe. Ayo. Ayo. Main good. Ceket. Ayo bawa pun. Ini dikeluti di ana sapa? Harus apa? Kayak bawa dewi. Eh? Hit kita. Dua loh. Golek mbah nyamin lho. Mbah nyamin yen kok tak kon delok mbah. Maca sih. Mau video lihat ini lo. Mak kali mak videomu tak hapus ya mak demang. Iki apa? Video lanjut trik pertama kayak Enggak ada tiwak langsung kok. kehapus. Menyapo? Dan lali yo Kita berapa menit yo be? 6, 6 menit latihan. 7. Loh, jam mau? Jam 5 malam enggak be? Lalu malah langsung lene loh. Oh iya. Kene sapi. Kene sarap budal. Boleh, boleh. Anggo pitake jo tanggung-tanggung, anggo pitake sing Oh, nabi ke ekor nih mak. Lah iya nak nggo. Gurine gelu. Aja cilik-cilik. Kayak gulu guri ya tali. Kira pantes no. Endi? Neng guri. Kok ya gelungan. Enggak, neng guri. Eh. Nih. Nah, taline gulu. Jadi arep terbang. Iya no. Nah, kupu-kupu ayu kan iki ta asline. Kok udan ngene iki. Ekor ini lo tak warai. Video 5 itu hapus gitu. Wis ben anu kabeh. Ada corona ta mak? Tak Cek arep iki jar gawe neh kok. gaya apa? Anu, kok iki Petasan. Kurang pirang kilo? Ini lo. Ini. tak gek ning dhisik anggo digekne dientek nang gek entek ning Jadi njaluk. kata sapa? Anggo gekne njaluk entek ning neh. Wis diomongi tong ngono kuwi, Mak. Wis pesenanku nganu ki bodos gak entuk apa ngono lho, bar bodo ae. Yo iya. Apa ya dientekno? Sapa? Bojone Mbah Jur ya dientekno wis e. Lah njaluk neh. Wis sapiem yo ngono. Wis tak ben ngene guys tumebul ngene. Ngene, Pak. Nek ngoto. Wow, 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 wow. Wah. Gede juga kayak parumu. Tetap menengok. Terus nak info. Nih. Ini kudu. Yura ki dia kelawi kebaya terus kayak gini ki. Tak terang kok ora kena gitu ya. Wes mun wae jadi cepat ya ben ngono ae. Wes medun ning kok ngono Pak. Cepetan ya. Jo, ben nanti ngono ya. Sapa? Sapa? Benyamin kok nang jero. Mas, mengkira. Terus ya, kan kan ana, balik no. Lah prigo meneng prigo meneng era dibatu.
Hah? Itu anu mic Remote. mic Eh? mic. Mic. Heh. Ini kok tak. Aku nak baterai ini jam. Iya baterai yang anu remote. Baterai ini jam. Baterai yang remote AC Ki. Minum, kamu mau minum apa? Iki wis ketok iki wis nganu kok ya, es payet tok iki. Apa? Mau ngombe adem, aku rapian adem. Es payet iki ya wis. Dua. Gila. Kita kira mulai bunga lu kan? Balis. Tunggu lu makan aku kata yo. Tuh. Enggak, kayak jambu. Lah, ndang dolen karek rong dina lho wektune. Nah, aku sik sembrang terkaprak aku nak apa pokoke ape riyo yo kurang seminggu alah wis sik sore. Kan ngewangi mboke ngono ya Jelim, nanti Apa? borong. Nengok kene tak ewangi. Wah, diwangi mur tak kon gawe rong Ya iya setel ya lah. wis to. Gak poso guys tiba ya. Yo ora poso emang aku asakne wong akeh dadi untuk barokah, untuk lan sini, untuk sapa jeneng Fitri. Tapi kok banyu ki kok ndang paksa. Ora yo mlebu kulkas kok. Itu tanggal piro tak deloke. Kau lu buat kayak tanggal gawe wong desa ya. Masa ta? Itu produksi karo pabrik. Sane saulan ora. Ini luwe. Pas suro lho. Iya, Ah iya. suro sapar. Ker surone. Surone mah. Wah. Kayak biasa. Bapak. Tak apa-apa ketok ya. Mati-mation aku Cang. Ini ora to, Mak. Rokok tapi gak tau poso saiki trio wi. Mbun aku ya. Iya, bener. Ini ki diduki wastafel. Ini gurih kok, enak sedikit kok. Apa? Pangan mendem ya, guys. Gak. Tak buake. Bukan yang meteng. Tak buak. Dua tenan di depan. Ini yang kena mak. Ngejalin tengah-tengah kono. Apik ketake. Apa? Mbok foto. Yo no. Ini. Ya apuk. Ngono. Gak miring kok. Ora miring kok tapi. Ya guys. Aku lali kayak blundung hari ini. Wis blundung mas aku. Ini kayak kereta sapi. Kumpulan itu. Wis ketok gedang iki. Wis mantap. Terus iki ambruk erono. Ini asemnya mati ya kita tuh ya. Hah? Ini nyangka kok kayak ini. Ya ben digo anu apa herbal malah. Nduk. Ambil iki kate trio. Gak roh bego paling. Gak roh. Apa? Kita kalau mau bego, ini untuk bego sih tak. Wis diketok, kan bego tak kon nang anu tak kon ngetok anu mosok diketok kok kene ngene ngene. Gak roh, itu blok ya itu roh. Saya kan nang jajal. On. Jadi latih di nek mau untuk urip ya mungkin toh. Ya kurang berapa menit? Lagi 14. Udah sih cuma begini. Bener bro. Apa? Tutupan lawange. Bu, sing ngetok gedang ndasok iki sapa? Sing ngetok gedang tuwek iki. Oh, ya duduk kowe teh. Ya wis. Kok ngetok gak sak wete to kowe? Ngetok wae tok kok.
Sing ketoke liwat ndi iku lho. Lah yo. Nggih genter paling. Gantol paling. Wis ben. Lah yo. Kok sok metok gedang ngono kuwi ya. Kae tok ae pisang ketok. Oke muntuk-muntuk diketok. Aku ndi kekelan nek. Film novel kamar kayak aku ngerti. Heh? Aku kayak try. Oh, apa jeru. Sopo? Anu nih gedange. Wah, anu to ning Ontong-ontong ya. ora apa-apa. Entar lah ngotak ya. Aja ngetok ngono, dhuwure tok ngono yontong. Angge muntuk-muntuk lho diketok. Tek sing isor gak diketok, gak tak seneng to. Tok tekane. Tekak nang isor, kuwi ro wong biyen gak ilok seneng. Oleh kok. Lak kaji mangan kelok. Ora ilok. Ya ra ilok lak kaji mangan kelok. Iki jane tokone plastik lho, anu ta. Diperukuk sampai teko kono. Enak jadi plastiknya ya. Enak plastiknya. Ini nunggu enak. Enak itu lanane. Ada teko ya ngomong. Tahu mak goreng. Tahu goreng. Apa? Wih, Gila, wih. pangan oleh. Oleh. Kowe pas apa le? Heh? Kowe tak pas apa le? Enak kiai. Kiai dulu lah. Setah apa? Tahu semedang. Musuh tahu semedang. Lepongnya, tahu lepong. Iki ketoke dikaya. Lepong. Pan. Ya, Delok anune iki. tak pernipan kayak bumbu kayak tepung. Hijau. Iya deh. Belum kok dipangan lah. Juga pun rata pangan. Yang itu sapa karo kowe ngono. Karo prigo. Gak nggak ini. Karo kowe. Itu kamu lah. Gue pick up pak. Kamu lagi kapan? Ya kono ki mlaku amor bareng. Kok ngerasa kaget. Tiket-tiket timur cancau tiket-tiket. Wah, wabar. Ya piye nyontekne lho kok. Tenan lho aku. Aku yo ora nyentene tapi aku yo kaget. Lah, kok dia Aku pernah wabar ngono aku ya Allah. Gak no bener lah ngomong aku ngono. Ya Allah, Gusti. Aku tandang mulai gawe jajan kok selak Lah kan gawe jajan apa ta? Jajan sesuk ae lho, Mas. Wis kadung bidang. Getasan ki lebih angel lebih anu susah. Angel. Biar mbok kene sapa? Lah ambil lho jajane rong enek. Yo kok bendino kok dikeki Kek. Lah iya, iki kok iso takon kerja ta, Mas? Takon kerja kek ta gak budal. Lah aku mbabati. Aku ki mbabati. Adae gak padha gak apa? Kau apa tadi isine? Mbabati. Yo, aku ki mbabati ki kaya lah anakku kira arep mulai ana nggo kene. Siapa? Nur. Lah mulai pura. Cantol paling. Dawa gak. Kecal wong lanang. Ora, kok kecantol oleh mulai engko. Suwek aja. Blok itu Mas. Sok suweh kok. Kae no. Nek berase enek dulane enek lengone to, Kek. Iya. Jajane rong enek to. Nah. Iya. Nih. Iya, enak. Padha ada etok sing beda aku mbok lekne neh aku. Padha Ade ae. bolong ki lho Mbak An lho. Pas kowe iki lho. Iya, wis sekian. Timbane mbroso. Ini kering ta no? Dikasih katikel es. Boleh kering. Ben gak anu, ben padha karo kancane. Yo, Yo, yo. Wong urip. Kayak dhewe koyo ngene. aku tak mulai ya, guys. Aku Oh. tak Ki nggone sampean lho kontane Mak nambahi 18, 19, 20. Sik 3 menit, Guys.
Apa Oke, nih? Sing menit apa nih? Ora apa lek wis ngemil wis. Wis. Urung. Wis magrib kok kiyoke. Ya ngono ya, Mak ya. Enjang. Sana Sana. ngomongi Mbak Ami. Mbak Ami terus buat kerupuk. Sesuk ben yo. Ibu hampa. Kok seneng omah iki lho. Aku Wong nyomah. ora kok omah. Wong-wong bodho nang kene iki wong kok mlebu ayo. Aku ke Jawa kan tuku es. Oh, tapi arep Aku cukuran. nang bakul. Golek di asrama ngene party astugan, gak bakul. Mosok dadi nek iki Mbok sesagene. Wong buber aja. Teh sama. Yo golek es Jawa kuwi nek gak bakul. ora tau mbek es enak iki diombe enak ya wis tapi ora ngombe aku. Wis, Mak. Wis yuk. Makasih ya. Pokoke karo Mbak Am ki lho dolan ngobrol-ngobrol apa iki bosen. Apa lagek iki? Mbak Am karo Sawi terus ya. Terima kasih yang menonton, jangan bosan, jangan lupa nonton Mak Sawi karo Mbak Am. Cus, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah Mbak Am. Dadah. Selan guys. Mak Sawi gak entuk-entuk lho. Ya. Kok juga dhewe. Kok juga dhewe kok. Buruk kae. Lho. Wis.